Bareng orang gedangan. Merenenake pacik nak rep. Mbak, aku sing teko mbok. Malah konang diase aku krungu swara penombo, aku langsung gage mulai mbok. Simbok digebuki bareng wong londo nak rep. Perkara apa mbok penoko digebuki mbok? Naki pacik. Wah, kebanget. Simbok gak bisa menehi nak. Terus pitik penabagong digulur rep. Kuwi lak padha menawa karo umurku mbok. Wis mbok. Nak rep. Penono pae mbok. Tak golekane menawa ana kayen girik bae mbok. Junjun nak rep ya. Sing ati ya nak rep. Jal. Pujian. Berubah. Aku
Sing setino kanggo golek kaya